Alhamdulillah. Perih wis dipinangkani. Ya, perih sudah. Perih. Hati ini ngono kae. Perih, sedih nih, sedih. Sedih. Mosok perih. Kabeh mau gawe perih kok terus lek nambani nih. Yo belek sing gelem nambani. Niki wau Pak Gede terus pundi? Niki tamu malih oke. Tak golek gandeng Dik. Oce. Ya. Monggo Mbak Beta mancinipun jenengan. Go Mbak Beta. Ngajar Mbak Beta iki. Bestseller. Iki lho barange, wis ngerti dhewe barange. Cek 1 2 dah. Oke. Panggih malih Pak Yateni. Lagune napa? Perawan tua Mbak Bita. Perawan tua. Ya Allah. Nggih, langsung mawon nggih. Monggo. Perawan tua. Monggo Mbak Bita perawan tua niku. Monggo Pak Yateni. Sugeng midhangetaken. Asik. Tutu sana tutu kada yen mati aku melu kelana ayo babang semrawang gawe bibang gelem tak urip bebarengan Kula niki perawan tua. Umur kula 35. Napa boten kendung keton mburi saking gunung kula anake wong tani. najan sira wong gunung enang eno kudu sagung aja bareng matur najan sira wis dadi prawan tuwa aku gelem aja nandur telo Boten nyono, boten ngira, perawan tua dilamar jejoko. Kula melingkikan mas ampun citra, kula benjan pun ngantos disia-sia. ora yen tak sia-sia Mbak Bita. Estu nggih. Jane isin ngene iki. Asik, monggo lah, jogete. Saya wengi dayoe saya tambah Mbak. Saya rame nggih. Ya Iya. tutu sana tutu kadang yen mati aku melu kelangan ayam babang semrawang gawe bimbang opo gelem tak urip bebarengan
wong tanding. Najan sira wong gunung enang-enong, aku satu rojak bareng matur. Najan sira wis dadi prawat tuwa, aku satu rojak nandur telo. Boten nyono boten ngira prawan tuwa dilamar jejaka kula melingkan mas ampun citra kula benjang pun ngantos disia Sabut makaten Bandun Mas. Nggih, matur sembah nuwun payateni. Mpun saya riyen lho nggih, tasik los niki acarane. Isi apa? Los. Isi los. Los. Heeh. Iki ngene Nduk Cayu. Nggih, Kang. Rono nyemanggake parep kadang tamu ingkang ketepi dawuh rawuh. Nggih. Iki tembange napa nyemanggake Rono iki adewe iki engko mudhun ning pukul 10.30 utawi setengah 11 ngono. Siap. Heeh, nyemanggake kagem para kadang tamu ingkang sampun resepke anggenipun pagelaran agung saking keluarga agung Alga Budaya niki tembange napa nyemanggake ngono. Injih. Ayo, iya mumpung jenengan pinarak diaturke nyemanggake niki bilih ingkang kersa duet kalian Diajeng Ayu Beta niki tembange napa bilih kadang tamu kang sampun tasik lenggah niki didengarsaken tetembangan utawi duet kalian Diajeng Ayu Beta ya nyemanggake. Oke, Dik. Apa kuwi? Dangdut. Anu Mas, lagu sing lagi tenar. Lagu sing lagi tenar. Nyapa to jare be? Piye? Sing rame maksudnya Mas. Pikep mau ya? Sana. Oh dudu, apa kol? Nggih anu bokong semo. Wah tak udah to ya wis. Nggih boten apa-apa to. Ora apa-apa nyapa lho sapa lho sing mangke iki ya. Nggih niki kula spesialaken kagem mbak-mbak Jurulati. Mbak-mbak Jurulati ya. Nggih. Bapak wis tuwek.